Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saja eko ono perlu sik esok wis nangeke aku neng tanganmu kok gowo palu apa to sing rusak dipanku. Wis kowe ra usah Solo yo piye to? Kuwi metu Karo Kang Paijo. tapi mulai sedikit. Waduh, konangan iki. Bocah wadon liya. Bengi aku ora ning endi-endi sik malah aku njaluk tulung dikeroki pirang-pirang dino ora mbok turuti rasane gegerku koyo disunduki. Kira batang apa? Ojo dek, aku masih cinta padamu, my darling I love you. Emoh dek, ojo dek, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Ngomong apa? Wong wedok gayane cerewet ngono. Sik. Saja eko ono perlu sik esok wis nangeke aku neng tanganmu kok nggawa palu apa to sing rusak dipanku. Dino ora mbok turuti rasane gegerku koyo disundui. Ojo dek, aku masih cinta padamu, my darling I love you. Emoh dek, ojo dek, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Emoh dek, ojo dek, aku masih cinta padamu, my darling I love you. Emoh dek, ojo dek, aku masih sayang padamu, my darling I love you. Terima kasih. Sami-sami.